Dur tel dur. Ayo tel. Em kasum. Gam no kono. Sinyale kuwi lep kok endi? Mosok lep. Anggur datang biasa. Lha yo ora ana sinyal. Kukur-kukur bareng kok. Jabrik yang ganteng. Oi. Halo, Mas Jabrik. Pripun? Wis zoom, isin lho. Lah ora nduwe isin biasa. Wis, jos. Los, jajal dulu lho, Bang. Ada wirang ngono gambare. Kembali mulai. Lagi kena orang ke calon maksud ini. Dapat sentai. Wego. Oh, ana erek pun. Iya. Kan dilit, Lur. Kan bisa. Yo. Iya, dapat itu. Pasang ya. Kuri lho ngono nek tak cantole. Yo. Tanganmu. Lah kok njegok kae njegokne. Sudah jadi. Suruh ben iki ngono. Mesti jane ngene ta. Alon. Piye kurang apa to ora? Kurang. Sik. Wis meneh, wis opo lah wis ngene.